pendapatan Terus piye? aku terus ngamen ning prapatan nanging hasile ora kena dinggo mangan Terong. akhire aku mengguyang Ngawur. Ora bisa ngono. maksudnya iki bakulan Oh, bakulan. iki. Bakulan tahu. Iya, Bakulan tahu ning tempe. guyangan. Bakulan ning guyangan iki Lah bakul. iya bakul kroto to Mas Lho kroto Kroto pakan iki apa? pakan apa? takan manuk Manuke sapa? Manuke sapa? manukku dhewe Lah, iya iya. Ceko. Apa? Apa?